Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Wayahe resik-resik. Omahku semerawut kaya raine kirikku. Lah, aku menenge yo kenek. Jaluk dibrakot cengele Mariadi ki. Su, buangan ki. Lho, ya to. Kaya melu londo aku dikongkan kongkon ae. Su, sawangan buri. Ngopo nyawang buri? Nyawangi mengarep masa depan. Plastike suwek, Su. Hah? Tenane, kowe rasa ngapusi aku. Kowe tukang ngapusi kok. Kowe njupuk gorengan telung akumu 10. Masya Allah, brother malah nomboki. Suwek tenan jebule Bajindul. Ngeyel-ngeyel, kirek ngeyel, kandhanane angel. Gatel. Oh, piye to ki? Sampai kok iso diecer-ecer kaya ngene? Hah? Yo, dienggo. Weh, alhamdulillah oleh klambi riyaya aku. Klambi riyaya matamu wis kelewat riyayane. Ki resikno. Sing resik, ra resik tak rabekne karo kirike Waluya kowe. Patake kuwi kirike Waluya lanang kok. Alah ra apa-apa, wong kowe yo doyane. Cangkemmu kuwi, Om. Penak men wedhus-wedhus kae. Ora ngewangi malah guyang-guyu. Aku duwe ide. Dlogok harus. Jebul ngene iki to rasane dadi mandor iki. Ubur-ubur ikan lele, gari lungguh karo kukur-kukur manuk le. Bajindul Romusa iki. Nom. Aman, Dut. Aman, selagi iso dikunyah, kuwi jenenge panganan. Pokoke mangan diwareki, lambung jebol pikir keri. Masuk, Dut. Mangan diwareki, nyawa ilang tuku ning Shopee. Mie mambu. Woi, Tel. Maksudmu piye? Rasa soto kuwi aku ra doyan. Nek rasa liyane ra apa-apa uncalno rene. Wis kebak ki. Yo surung. Yo. Hah? Rem. Oke. Kon ngerem tong sampahe malah ngerem sikile. Jan kocluk. Waduh, nabrak telek garangan ki aku. Stop. Telek garangan matane picek kuwi kirek gantenge yo ngene kok. Telumpi. Weh, ana wong tabrakan. Ayo di video. Ditulungi, Tal. Iki Konoha. Wong tabrakan ki di video ora ditulung. Lah iya, bener ponakane Parman kuwi. Wong Konoha yo ngono kuwi. Kula nuwun, Om. Oh iya, omahe suwung. Mariadi sobo golek rondo iki mau. Iki alate. Yo, diolor. Tenang ae, duwowo iki kaya mprite Mariadi. Uripno mesine, Su. Oke. Ceklek, wis. Walah, kurang banter iki. Telek tumo ya ora kesedot nek iki. Hah? Vakum celek. Hah? Nyebrut. Nyedot brutal. Piye iki? Yo ndak tahu. Ubur-ubur ikan lele. Wuluku ilang kabeh le. Waduh. Dos. Caklekane sempal. Piye iki matenine? Nyebrut. Hah? Arane dhuwur. Oke. Weh, fenomena langka ki. Jenenge Brunedot. Brutu rasane kesedot. Tulung. Walah, anak Sri. Sri anakmu ilo Sri. Angge orang-orang. Gelem gawe ra gelem ngomong. Loh, Waduh. Innalillahi. Rest area panggonmu, Kang. Swarga. Patakmu iki rest area. Walah, kok ya wis teko luwak semiran ki. Sip. Resik kabeh sampai. Waduh, piye iki? Oh, lah kirek pekok kowe, sampai mbok lebokne omah. Kok iso nang kene kowe? Wah, dawa nek nyritakne, Om. Pokoke brudot. Apa kuwi? Brutu kesedot.